Kowe apa tak lurah nang bojo? Gelem ta ora? Dak wonge ben roh kowe. Mbah-mbah iku piye? Kowe gelem ora tur bojo? Kok dilurahno bojo, tak dono foto sik. Dak ngono. Nek bojone ku mang ganteng iki wonge ari dak ngono. Kowe ta ora? Ha iya. Lho kok malah klesedan ku lha apa? Ora isen. Apa ijen apa? Lah iya dilurah bojo malah isen niku. Ijen apa? Melek mong ndi bojomu? Nari. Melek wong bojo wong ndi? Melek wong ndi kowe? Wong Semarang. Demak. Lah ora Demak kok. Oh, tuh. Musa. Kepiye wis dicawak ta durung? Ayo, yang ijen apa? Ayo, kecil aku. Oh ganteng-ganteng kok dipoto mah. Kepiye lah iku? Jak lari. Ari. Boh. Urut dicewek kowe. Boh. Mbah kepiye lah? Bisa. Gemes karo sapa? Karo sapa? Malah sine tuh brodengno ku ya ta. Mama, Mau wis. Ora meso. Oh, tuh ayo bisa. Sing moto kowe ku sapa? Ayo. Video ngono aja moto. Pacaran. Guru, ibadah aku. Sapa pacarmu? Pacarem sapa?